dalu selamat malam Nduk Cahayu Yovika Listia Risma. Inggih menuju dalu Mas Dalang. Wingi bubar ning Madiun saiki nganjuk ora ngantuk to Nduk? Mboten Mas. Alhamdulillah isih melek isih semangat ya. Wis harus niku nek semangat. Ayo kudu tetep disumbutne karo aja nganti kalah karo semangate warga masyarakat Genjeng lho Cahayu. Nggih. Nah yo, ini doa terbaik apa Nduk Wong Ayu untuk masyarakat Genjeng? Kalau niku mboten sah dodo nggih Mas. Sing penting desa Genjeng menika ke depan semakin jaya selamanya. Amin. Jaya itu sama tepung bekerja dan berkarya. Iya. Iya. Saiki awak lagu pembukaan no. Ya kuwi ngaturake langgam mujilat. Apa sampun samapta ing gati sawit gung diri Nduk Cahayu? Insyaallah. Ayo, yuk alon-alon waton lakon sareh waton pikoleh. Coba kaya ngapa Wong Ayu? Langgam menika kula kintunaken uga sing memonitor lumantar channel YouTube no. Sing ngancani awake dhewe lho Nduk ya. Lumantar channel YouTube Asta Batak Media. Yovika yo wis mulai dikenal sampeyan kudu jaga sikap ya no. Siap. Baik di atas panggung maupun luar panggung. Jaga sikap niku pripun Mas? Yo, gelem ora gelem nek wis masuk Asta Brata baik pengerawit baik sinden itu menjadi public figure no. Ya toh. Jadi tindak satu, ucap sak kecap, tidak sak pecak kuwi kudu ditata ngono. Nggih. Nggih. Ayo. Terus nih Yeah.
Sutresno Budaya juga yang memonitor mantau channel YouTube. Ayo. Wilujeng midhangetaken, wilujeng mirsani. Muji wajib monggo Pak Yovina. Malih kelingan sing dadi omonganmu biyen. Pripun niku? Anu Nduk Yofi kae nate ngomong nyang Mas Akbar ngene. Biyen kan sadurunge gabung lho iki, sadurunge gabung Astabratai ya wis nek jenengane nyindeni ya wis sinden ya sinden. Wis dunyane sinden wis patokane ya Buru Siati dan lain sebagainya senior-senior hebat. Terus dari nek masuk Astabrata pertama kali kok ya mlebu donya anyar piye to maksudmu? Iya. Sebenarnya piye? Anu, Chloe kaget, teng mriki ternyata nggih kedah bisa joget. Iya. Dangdut harus bisa, musik bisa. Oh. Kok dituntut kudu ngene, kudu ngene. Ah monggo kula nek teng Cilen niku nek biasanya nyinden nggih pun napa? Lenggah. Sing dipengen nggih namung sindenan-sindenan klasik ngoten niku. Upami dangdut niku entene namung sing anu gamelan. Sing dangdutus Semarang ya. Nggih. Terus bareng masuk Astabrata piye koyo piye? Seakan-akan. Ya kaget, Mas. Oh, kaget. Oh, berarti aku kudu ngene ya. Kalau Mas berarti aku kudu ngene ya. Iku. Secara style dan penampilan aku ya beda no. Nggih beda. Sadurunge mlebu Astabrata karo masuk Astabrata ya beda. Nggih. Upamane piye? Dari napa niku ngagem busanane nggih. Biasane nek panggilan ngoten niku ngagem jari ubet. Oh, sing diubetne ngono kae. Nek ning kene ngoten mriki anu kula ngagem jaret ubet ngoten niku dihujat. Dihujat piye? Dihujat ora iso apa jenenge dandan sing demes ngono lho Mas kaya sendal-sendal liyane kan disawang kaya wow ngoten lho. Karepe ngono ya aku nggak ngerti terus kula nggih menyesuaikan saja. Saiki nggih sing blusukan gitu. Sing blusukan. Ya wis kuwi anu tuntutan zaman no. Ya wis. Wis pokoke sampean bisa komposisikan diri dimanapun berada. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijinjing. Nggih, kula nggih dari semua anu netizen itu saya ambil positifnya saja, Mas. Oh, mungkin berarti nanti ke depan bisa lebih baik lagi. Ya kudu ngono. Saya. Iya. Wis pokoke dipene tenang ya toh, pikir karir sing tenanan aja mikir lanangan ya. Wah, nek lanangan iku wedi, Mas. Saya wedi tenan ya, Dok? wedi kula nek anu lanangan pikir lanangan niku. Padha karo aku no. Alah. Dalam nih
Kowo kok. Jalannya ora tapi nek ning guri yo enggo. YTTA. Hashtag YTTA jane. Ya. Ya maksudnya. Lah aku lho bukti nyatane ada sahabatku. Sahabat mulane apa ditutupi. Ayo, jelas. Ayo. Mas aku kemarin anu Mas. Ada apa jenenge? Wajah baru ternyata. Siapakah itu? Ini yang ngendang Masya Allah. Mas Nakmas tuh. Iya. Mas Nakmas. Mas ngendang anis sini. Dam ya tapi. Weh. Pektor yo ngendang lho pektor. Oh, pektor bisa ngendang. Lho. Abel iso. Terus Begitu nih Mas. Dugi pektor. Iya. Melase, ya? Mas, Hah? Piye? Iki mumpung nih ini ya. Ini mumpung teng mriki disegani tiyang kata. Tiyang kata, kula aja ngono Mas. Kula niku jane pun seduhan kepengin foto kalian panjangan teng ndur panggung. Pripun Mas? Jenengan kosong mboten foto kali kula Mas. Lah kan ning ngisor panggung kan iso, kenapa harus di atas? Nek teng ndur panggungan momennya mana beda kali biasanya. Kalau nek nyuwun personal jenengan enggak wani Mas. Loh. Kan umum di sesani piantun kata, di biasanya piantun kata. Jadi aku wani. Lah wis ning lah kok Mau apa ya? foto? Ya wis sak durunge mbok tekne ya. Sak durunge mbok tekne langgame apa habis langgam? Foto. Derek mawon jenengan kersane pripun? Sak tok lho Mas, ku selfie tok ning kene. Selfie mau difotokan. Fotokan. Penake pripun Mas saene? Lho sampeyan wis sering mel Astabrata lho, awan bengi mel Astabrata. Kok iso njaluk fotone panggung iki iki? Lah, napa to Mas, mboten purun to kempet nek ngoten. Oh iya, kalau itu ngono ta, aja ngono ta. Aja ngono ta. Engko tak maringi, tak maringi foto Mas. Ya saiki ora apa-apa, wis. Wis. Singgo upama tak posting nek sing marah kok gak Mas. Enggak ada. Tenane. Mas Akbar itu belum punya siapa-siapa. Yakin asli? Asli teknologi do genceng lho. Dalam kabar kok tahu kambon wong wedok. Napa iki kok Pak Bu jenengan pitados menawi Mas dalang niki mboten nate kampung wedokan. Gak lho. Nek gak ya berarti bener margo kene. Ya turi sangkene primpen, Bu. Iya. Loh, difotokan ae, difotokan Tio kuwi lho, apa Mas Heru kok apa cemplon ngono. Mas cemplon nyuwun tulung Mas cemplon. Ayo plon, wis tak fotone karo Retno. Ayo. Loh, plon anu lho plon kamera belakang masuk kamera depan kok foto awakmu dhewe. Oh iya. Heeh, wis. 1 2 3 dihitungi plon. Wes. Oh tangannya gini. Gini apa gini?
Oh gini apa gini? Gini aja ya wes ya. Ojo ayo. Ayo. Wes 3 trot yuk. Ya trot wes. Ya wes rong trotan lho, Duk. Serius ya Mas, enak posting remese mesu. Bebas. Jomblo tenang toh. Jomblo ne. Aku penyaron gue buta gede ya. Bagus nih gitu. Terus gue yang pokoknya angger sak pasaran diputus, sak pasaran diputus. Jadi pacarannya kontrak waktu. Kok orang bawa arisan lho, Jus? Ya ditelaskan deh orang ayu. Iya. Mbah Nuwun sampun kersa foto kalian kula. Iya, ora Nek kok adratne teng anu, kula tempelne teng lawang nggih kula. Anggo deden tikus, Duk. Masa aku kok. Ayo. Mujiwan wis atur keluarga masyarakat ing Genjeng, heeh. Ya do ada sindenan to.